urusane wong urip iku wedi gak mangan. Wedi gak mangan itu artinya ya wedi gak duwe pakaian, wedi gak sekolah, wedi anake gak iso nyambut gawe. Aku mesti urip iku men. Kelaparan. Jadi kelaparan dan ketakutan. Nah Allah jamin nek kon gelem nyembah aku dan aku iku sing duwe apa iku Ka'bah. Nek kon gelem ngabekti nang aku, kon tak jamin gak kelaparan dan kon gak duwe wedi. Sing saiki wedi saiki meneh gak wedi anggere kon istiqomah karo aku. Fal ya'budu rabb hadzal bait. Pengasuhnya Baitullah itu, pengasuhnya Ka'bah itu kon sembah. Wis awakmu dijamin. Dadi ojo njagakno negara, ojo njagakno pemerintah. Wong pemerintah kok dijagakno pemerintah sing bayari sampean. Kono iku gak duwe apa-apa. Mulane sampean gak bayaran karo kendaraan tak pituruti ya. Lah kok saiki ana presiden membantu beras kepada rakyat. Tekon ndi kan iku bantu-bantu wong iku duit-duit rakyat dhewe kok. Ngawur sampean iki. Beras miskin lak gendeng iku. Sapa sing miskin? Sing paling miskin lak sing dibayari. Kita mboten. Lho rakyat iki dibayari ta bayari? Sing bayari kok beras miskin. Suwen cangkeme sing ngomong iki. Gitu lah ya. Jadi lucu orang Indonesia ini. Aku tadi sudah bilang sama beliau, aku gak kira ngomong sing sampai jero-jero rek kok timbangane ndasmu pecah. Gue tak ceritani ya apa sih peristiwane di Jakarta iku janjane kok sampai koyo ngono kan wis sampean gak usah roh. Dalam hidup itu ada sesuatu yang sampean harus tahu, ada sesuatu yang sebaiknya tahu, ada sesuatu yang lain yang tahu boleh ndak tahu ndak apa-apa, ada sesuatu yang nek iso gak usah roh. Ada sesuatu yang lain yang ojo sampai roh. Timbangane ngelundasmu karo ngrusak awakmu kan gitu. Wis gak usah roh lah, gak perlu ngerti. Nah, politik Jakarta menurut saya adalah sementara. Itu sesuatu yang Anda ndak perlu tahu. Timbangane kon kok gelut musuh bojomu dhewe. Mulai-mulai metenteng. Wes opo wis akhire gak enak di omah gitu ya. Jadi mending Anda mandiri urusan karo Gusti Allah karo Kanjeng Nabi nyambut gawe sing temenan. Nek ana apa-apa aja nemen-nemen mlebokno ati. Ana sesuatu sing kok lebokno ati, ana sesuatu sing sampeyan lebokno pikiran, ana sesuatu sing dele tangan tengen, ana sesuatu sing dele tangan kiwa. Ana sesuatu yang lain dalam hidup sing kok cangking nganggo ngene iki tok. Ngene iki ya. Ya. Lah kon iku sing kudune misale cecek batang cecek. Mosok kok cekel ngene iki. Nek batang cecek lak ngene kan. Nah, Jakarta itu akeh batang cecek. Kon niku aja dilebokno ati cecek kok diuntal. Aja dilebokno ati. Iku wis nek anjene kepeksa wis jupuk ngene iki. Ya ngene lho ya. Ngene gak gelem kon. Ya, ngene. Lho, ngene iki manajemen jenenge ra. Wong cewek kan jelas nganggo tangan kiwa. Dan Allah juga memberi manajemen yang luar biasa. Sing panganan enak liwat cangkem, sing wis dadi barang gak enak liwat nisor lak ngono. Bayangno nek nganggo demokrasi terus silite demo. Kok enak kon bendino diliwati panganan enak, aku sing gak enak kok kae diliwati aku. Gantian. Diskriminasi iki. Ayo ya apa sampean? Nek sampean gelem berkhayal-khayal ngono iku seneng lho urip sampean. Bayangno ngono iya ya. Iya ya. Wudu bareng sampean iso mesam-mesem lha ya wudu iki lho wong sing ngentut silit kok sing diusapi raine lah ngono ya. Lha nek sampean gelem mikir ngono iku bahagia lho sampean. Kita lho sampean gak gelem mikir sih. Lah iya bayangno taate sing nisor iki. Wong mari ngono dhek oleh balesan. Wong sing garai batal wudune iku nisor. Lah kok sing diusapi sing ndukur. Lah nek raine saiki demo. Lah apa kok usapi? Mau gak melok ngentut, ngono kan? Ayo sing ngentut iku sing diusapi. Terus akhirnya teori wudu dirubah. Wudu ngene.
Iku sampean menikmati urip dengan cara iku, Bu. Ya urip iku enak gak karo-karon, ojo gampang sedih. Jadi saiki iki nek kon ndelok pertanyaan di Jakarta itu bukan urusan kebenaran, itu urusan royoan bondo, royoan jabatan, royoan dunya, royoan belum, ngono rek. Itu orang-orang buas di Jakarta itu. Sebab kalau yang buas pasti manusia, kalau binatang tidak mungkin buas. Ya, iki carane ndelok meneh. Mulane Iqra, carane maca. Bu, ada binatang buas, contohnya ada. Apa? Macan. Kenapa dia buas? Kok sampai ngarani dia buas? Mergo mangan wedhus. Sapa sing ngongkon macan mangan kancane dhewe? Sapa sing ngongkon? Ya? Iya, siapa yang bikin dia punya nafsu sehingga lapar dan makan kambing? Lah iya, lah kok ngarani buas? Gusti Allah sing ngarep kok. Sampai aja sadis-sadis. Itu kehendak Allah kok. Enak di wedhuse ta dadi macane. Ayo dipikir meneh. Uripmu iki keliru-keliru rek. Kon milih dadi wedhus ta milih dadi macan? Nek wedhus lah enak. Godhong iso, gelem, suket sak suket sikute ya dipangan, kadang-kadang kerikil lho, wedi lho dimut-mut. Enak kok dadi wedhus, mangan gampang, gitu. Mari ngono bersedekah ketika hari kurban. Ya wedhus terlibat di surga mergo biyen gelem dibeleh waktu Idul Kurban. Nek macan, apa enake dadi macan? Mangan suket gak iso, mangan godhong gak iso. Terus engko nek wis tuwek nguber macan, nguber kewan, wis gak kuat nguber, akhirnya gak oleh mangsa, akhirnya mati kelaparan. Jadi macan bukan lambang dari kehebatan, macan adalah lambang dari kekonyolan dan penderitaan. Mesti mati ngenes andinge, Mas, mati kelaparan. Jadi lah apa sampean kepengin dadi macan? Wis saiki ngene nek Jawa, nek sampean wong Jawa. Semut-semut ireng anak-anak sapi ya. Sampean milih ndi? Dadi semut atau dadi sapi? Aku ngomong ini karena Allah mengatakan innallaha la yastahyi ayyadriba mathalan ma ba'udatan wa ma fawqaha. Jadi Gusti Allah ngkai pelajaran menungso kabehku dengan memberikan perumpamaan dan dia tidak malu ngkai pelajaran dengan perumpamaan nyamuk atau binatang yang lebih kecil dan lebih rendah dari nyamuk. Maka Allah sendiri mengatakan sesungguhnya aku tidak malu memberi perumpamaan kepada manusia tentang melalui nyamuk apa menes di Quran Pak, tawon, semut ya. Aku gak izin dari Gusti Allah lah. Lah apa aku izin? Mulane sampean tak takoni. Milih ndi sampean dadi sapi ta dadi semut? Lho itu kritik nasional lagu semut-semut ireng anak-anak sapi itu sebenarnya satu kritisisme yang luar biasa. Bangsa Indonesia itu bangsa semut. Sampeyan deloken semut iku sampeyan deloken browsing sing arek-arek browsing iki semut itu ya apa? Semut iku makhluk yang selalu bersilaturahmi satu sama lain. Gak ono semut kepethuk gak salaman. Siji, betul enggak? Gak ono semut ketemu gak salaman. Nomor loro, semut itu punya sistem manajemen kerjasama yang luar biasa, pembagian kerja yang luar biasa. Sampeyan pelajari masyarakat semut. Makanya disebut-sebut oleh Allah di Al-Quran dan dikait-kaitkan dengan Nabi Sulaiman yang merupakan lambang dari tingginya peradaban kebudayaan dan teknologi. Sing dikaitkan dengan semut, setan, karo jin. Itu. Menungso itu di kerajaannya Sulaiman itu pegawai negeri kelas rendah. Sing rodok kepala bagian itu jin, sing dirjen-dirjen ini setan. Loh, wajan Quran tare, setan itu dipekerjakan di kerajaan Sulaiman. Mulane kon aja wedi karo setan. Aja benci karo setan. Nek aku ngarani ngono, nek kon wedi karo setan berarti kon jek iso dipengaruhi setan. Nek kon wis gak iso dipengaruhi, gak apa-apa kene. Tan. Ngono. Wong kene wis gak iso masuk angin kok, ya ta. Terus gak mungkin dipengaruhi setan kok.
Nek sampean cek wedi setan berarti sampean cek kegudo setan. Nek kene gak kegudo gak pecen rene. Masih aku turun di asrama setan terus jadi setan lah gak. Ya tak gak? Itu ya teman sekalian. Oke, tak kembalikan ke semut tadi. Iso sampean berantas semut? Loh, iku lak sing nggih kunut tok, sing nggih kono. Wis ngene lho, sak omah sampean tok entekno semut nek iso. Gak iso. Bangsa Indonesia adalah bangsa yang tidak bisa diberantas. Wis dijajah kaya apa wae gak kira iso njajah bangsa Indonesia. Wong kita itu bangsa semut. Wis ta, saiki ki ana Arab Spring, mari Arab Spring lho. Kon harus iki kan urusan itu Jokowi Prabowo. Kita itu dijajah. Ya, sejak abad 14 sampai Sunan Kalijogo repot nyengitno kekayaan kita yang sampai hari ini belum kita ambil. Ya. Kita dijajah sudah 7 abad secara alam pikiran dan ideologi dan cara berpikir. Ngono ya, ya. Tapi iki rodok dawa, rodok sinau temenan, ya. Terus di dunia modern ini ada kan lho. Bung Karno, Pak Harto dan seterusnya. Itu kan urusannya apa sebabnya Bung Karno kok ditibakno? Itu karena urusan global dan perang dingin Barat Timur. Mari Kennedy dipateni, Bung Karno didukno. Pak Harto sing disetel untuk ngedukno Bung Karno mulai tahun 57. Jadi Indonesia itu gak tahu merdeka, dul. Wis nek kon merasa merdeka alhamdulillah ning janjan yo gak sampai di dino iki. Bah presidene sapa tetep ndek mburine nek ke Amerika ya Cina. Lah ngono sih rek, kon iku ya apa sih? Mesti tetep. Jadi kalau aja mantep-mantep nemen kudu mandiri. Lah aku nek kepengin ngomong wis ta aja nemen-nemen dalam berdebat sing gak wong padha klirune. Padha salah kaya wong dublek kepada wong dublek main. Ya gitu ya. Cek gak berkepanjangan. Tak urut titik ya resumenya. Jadi kan urusannya kan jangan hanya yang menentukan bukan hanya objeknya tapi kitanya. Sampean kate ngurusi khilafah iku ya apa? HTI iku makar tagak bener tagak di apa jenenge? Dibubarno iku proporsional tagak. NU iku musuh HTI tak koncone. Iku kan nomor siji kan caranya awake dhewe lho. Nah, saiki kalau memang kita mau diskusi, ayo mempersoalkan diri kita sendiri dulu daripada nduting-nduting wong nambah-nambahi. Kan gitu. Kita sendiri gimana caranya ngelihat? Pakai contoh wis. Tadi kan ada nek ahsani takwim, ahsan yang satu ahsani yang satu asfala. Ahsan tuh sebaik-baiknya, kalau asfala serendah-rendahnya, ya lah ya. Nah, tapi ilingo posisi kata-katanya. Nek sing ahsana itu takwim. Takwim itu masdar, adjektif atau adverb. Ya. Jadi dia objek, manusianya itu pelengkap penderita. Jadi takwim adalah makhluk yang ditegakkan. Takwim. Tapi nek asfala safilin, dia subjek. Jadi kalau ada orang tinggi derajatnya itu dia ditinggikan oleh Allah. Tapi kalau ada yang rendah derajatnya itu dia sendiri yang merendahkan dirinya. Jelas ya? Dari sudut kata-katanya jelas, yang satu ahsani takwim, yang satu asfala safilin. Ini iki diringkes. Terus diomongno ndek diri tapi gak tau dipikir. Jadi nek kon iku iso dukul derajatmu, nek iso ndandani uripmu, sebenarnya Allah sing ndandani uripmu. Tapi nek awakmu iku terus nglerut gak duwe derajat, iku janjane mergo kon-kon dhewe sing nyolongan, sing gak jujur lak ngono. Jelas ya Mas? Nah, memahami ahsani takwim sama asfala safin sampai saiki gak di detail. Saiki misale nek diterusno, wattini wazzaitun wa turi sinina wa hadzal baladil amin, ya. Apa Gusti Allah kok nyebut iku urutane ngono. Tin wit-witane ya woh-wohan ya, woh-watin, terus zaitun, terus mari ngono nyebut gunung. Tur di sini, terus baru abstrak lembaga.
wa hadzal baladil amin. Gitu ya. Iki apa maksudnya? Nek sampean krungu tafsirnya ya apa itu? Nah, terus tine iku apa tine? Kemakmuran. Oke, tin kemakmuran. Zaitun yo kemakmuran. Lha apa nek situke apa? Nek malane padha situke lha apa karek loro. Kita mboten nek anjene lambang kemakmuran. Jadi kita itu memang tidak sregep ngerasakno nikmati Allah. Kene iki ngawur-ngawuran pokok wis ngene. Gak dipikir meneh, gak didelok meneh. Ngono lho. Ya apa ya? Iku mesti ana lho, mesti ana iku karepe Gusti Allah iki. Upama ngene ya apa? Upamane lho, tapi tolong paham antara qot'i dengan dhoni. Sak bener sak tepak-tepake sampeyan nafsirno tak aku nafsirno iku mek dhoni, ngerti ya? Dhoni itu artinya itu mek prasangka saya, analisis saya, bener tidaknya relatif. Tapi kalau Qur'annya, ayatnya itu qot'i, mesti bendere. Dadi nek aku saiki nafsirno ojo dianggap padha karo Qur'an iki lho sing wong sukar, Pak. Tafsir dia tentang Qur'an dianggap punya kebenaran seperti Al-Qur'an iku lho. Ojo ngono iku mulane aku mau kok nut. Mulane aku mau dadekno apa-apa. Engko kon ngarani aku iki bener. Gak mungkin aku bener mutlak. Sing bener mutlak itu Allah karo Kanjeng Nabi, Al-Qur'an kan gitu kan. Nek aku iso bener iso gak bener, makanya aku mau aku. Dadi apa-apa mau mergo aku kuwatir kok nggarai sampean mlebu neraka mergo ngarani aku Kiai Haji ku mau. Melu aku. Gak reyake. Ngono maksud jadi ono misalnya sing nafsirna atin itu Buddha, ono sing ngarani ngono. Ojo muring-muring sih. Karena juga disepakati oleh banyak ulama Buddha itu juga nabi dulu meskipun bukan rasul. Ngerti bedanya nabi kali rasul? Ojo diawur ae. Kan gitu. Nek rasul mesti nabi, nek nabi belum mesti rasul. Terus kata nabi, kata rasul dipakai di gereja ya tinggu ono rasul sopo. Jadi Islam itu disilih disilih di gereja, jemaat kata saiki istiqomah tidak tinggu kayak wong Kristen. Nyenengno, gak apa-apa kene iki anjene apian, wis kono sampean gowo-gowo kono, sampean silih-silih kono. Pancasila ya ngono nyilih. Wong iku sembarange nyilih Islam, mari ngono muring-muring nang wong Islam. Terus mempertentangkan ini golongan Pancasilais, ini golongan Islamis. Iku lho sampean ku tak jopo lho STNK-ne ngono aku. Lho wong Pancasila iku gak ono nek gak Islam adane. Ya apa sih? Wong kata-katane nyilih lho sampean. Sampean kok ora nek Tuhan yang Maha Esa iku teko sapa? Bung Karno, Bung. Sampean kok ngarani Tuhan yang Maha Esa itu ada sehingga jadi sila pertama ketuhanan yang Maha Esa iku sampean dikandani sapa? Kok ora nek Gusti Allah iku Esa? Sampean selidiki ta? Sampean kepethuk langsung ta? Ya apa cara nirune Allah itu Esa? Jare sapa iku biyen perintis kemerdekaan iku biyen? Kan kudu ana sanad matan ilmunya. Tekon ndi ku kok roh? Kok sila pertama ketuhanannya Maha Esa? Wis kabeh lak ngono lho, sik tekon ndi asal usule. Sampean mangan pelem gak jelas teko kebone sapa iku lak nyolong jenenge. Lah iya, yo nek di Islam kan jelas wacananya kul huwallahu ahad dan lain-lain banyak sekali. Tes oke. Coba Anda hitung kemanusiaan yang adil dan beradab. Dua kata, adil dari Islam, adab dari Islam. Jadi nyilih Pancasila itu nilai Islam, gitu loh. Terus permusyawaratan, persatuan Indonesia. Secara kata tidak ada pinjaman dari Islam. Sing nomor 4. Kata rakyat itu kok bahasa apa, Rek? Bahasa Arab. Berarti kon nyilih di tukune Islam. Rakyat dari kata ra'iyah. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kan gitu. Jadi ra'iyah itu dari kata rakyat, dari kata ra'iyah kepemimpinan. Kabeh wong iku pemimpin. Kullukum ra'in, kan gitu.
jadi rakyat, terus melalui hikmah teko Quran meneh, permusyawaratan dari Quran lagi, perwakilan dari Quran lagi, ya wakil itu bahasa Arab juga, gitu ya. Terus adil, jadi 6. Gak salah tapi itu 6 kata itu pinjem, jadi gak mungkin kok ono pertengkaran iki kelompok Pancasila iki kelompok Islam. Ngomong kemerdekaan sakarepmu, katanya ngomong apa sakarepmu, tapi ngene sih nek perasaku, nek sampean mangan ono pedese iku sing luwih menentukan pedese iku lomboke ta ilat sampean. Ya sih ya, jadi gini, jadi sampean ibarat nek kate legi, iki legi ta asin ta sedep ta sepet, iku kasus sing sampean pangan apa ilat sampean? Jadi ngerti maksudnya ya, antara lidah dengan makanan, antara mata dengan objek. Sekarang PR-nya adalah terus kon kate ngomong Prabowo ta Jokowi, kon kate ngomong Ma'ruf Amin ta sopo sakarep Sandiaga Uno, iku kon kate ngomong Ma'ruf Amin ta ngomong ilatmu dhewe karo mripatmu dhewe. Wong gelut saiki kae ndek medsos ndek ndi-ndi saiki iki janjane iki gelute ilat ta gelute panganan. Nah, demikian juga Al-Qur'an. Quran itu tergantung sing ngedep lah. Nek sing ngedepi wedhus diayo apa Quran. Nah, nek sing ngedepi menungso ada kemungkinan Quran menjadi Quran mendekati objektivitas Quran itu ya apa. Tapi nek Quran sing ngedepi arek gak iso cara Arab karo sing iso cara Arab wis siji to Qurane. Lha ya apa sisi itu, iku ono uler akeh kira ngene-ngene. Ono uler ngadeg uler ya. Kan gitu. Jadi yang kita pertengkarkan ini apa sebenarnya? Podo gak ruwe, podo gak jelas ya oleh ndelok, gelut terus. Dan Indonesia kemerdekaannya kita isi dengan gelut sing podo-podo gak ngerti niku. Nyun sewu ya. Iku kaya wong dublek kepethuk wong dublek. Nanti sampean cak kate mancing ta, ngono jare sesitone. Terus sing sitone jawab, "Oh gak wong aku kate mancing kok." Ngono kan? Terus sitone jawab meneh sing takon awal mang, "Oh ya wis, tak pikir kate mancing." Lho ya apa? Dan habis energi kita, waktu kita, hati kita untuk memperdebatkan hal-hal yang sesungguhnya tidak perlu diperdebatkan. Belum lagi kalau kita ngomong afdholiyah, asbaqiyah itu dua asbar. Asbaqiyah itu apa sing kok dhisikno? Nek afdholiyah apa rek sing luwih penting? Iki nek kon gak nganggo pendekatan afdholiyah, asbaqiyah atau akademia, ya kon salah-salah. Misalnya sampean mangan, sing wajib apa nek mangan sampean? Sak piring ku ya. Ana sego, ana lawu, ana pecele ya, ana krupuke, ana sambele. Iku sing wajib sing apa? Masa sing wajib kerupuk? Masa sing wajib sambel? Lho, nek pokoknya ngene lho, lawuhe gak tepak asal aja ana segone lak ngono. Jadi sing wajib sego. Lah saiki iki wong memperdebatkan gelut mergo sambel ya, Pak. Segone gak diurus, nggih ta, Mas? Perdebatan kan kudune duduk Jokowi ta Prabowo, perdebatan iki apa ya carane wong iku cek enak uripe rakyat Indonesia. Lah ngono sing kudune. Lah ngono sing kudune. Nggih ta, Mas? Ya apa cek gak sedih hatine? Ya apa cek gak nemen-nemen angel keluargane? Lah ngono sing kudune. Kok kene kok ngurusi rai A ta rai B? Ya apa sing ngene iki? Gitu loh. Jadi iki loh. Panganan kok apa sego sak piring kok sing diurus sambel tok iki lho. Lah kudune segone sih. Nah, di dalam bernegara nasi itu adalah kesejahteraan rakyat. Seharusnya seluruhnya berpusat pada itu perdebatannya. Siapa yang paling bisa menyejahterakan, utamanya dipilih gitu aja. Oke.
Ini contoh aja. Dari sini ini satu metode. Jadi gak tergantung barangnya ya apa, tapi juga tergantung oleh mundelok ya apa. Ini saya menawarkan itu. Jadi kata ngomong apa, kata ngomong kemerdekaan barang, nek metodenya gak jelas, kaifiyahnya tidak jelas, nek istilahku torikote gak jelas, ya syariatnya gak dadi. Sampeyan ro bedane di Quran itu ana papat, ana sabil, ana syari, dadi syariat, ana torik, dadi torikot, ana sirat al-mustaqim ya, ana papat. Tapi papat iki apa anune iki pengelolaane? Endi nggone iki papat iki? Oh, ternyata di ayat Allah ana. Pokoke nek kon ngandani wong liya tentang Islam iku sabil sih. Jadi misalnya kepada arek, oh iki arek gurung apik sembayang, gurung ro Islam, iku ojo terus ngandani syariat. Kudu ngandani sabil sih. Karena ud'u ila sabili, tidak ada ud'u ila syari'illah, tidak ada. Jadi ono tahap sembarang iku rek. Ono rakaate. Kon iku rakaat pertama wis tahiyat akhir. Ya apa kon iku? Kon wudu ditunda, kok mari sembayange wudune lho ya apa arek-arek iki. Ya, jadi kalau kita tidak mengerti skala prioritas, afdholiyah, akdamiyah atau pokoknya skala prioritas apa sing didhisikno, apa sing luwih penting, ya kita keliru-keliru, rumah tangga ya keliru. Pamane tadi malam saya tanya, nek sampean wis rabi duwe anak, sing nomor 1 sapa? Anak, wis gak penting bapak ini. Mbok wis gak penting, mbok bapak bekerja untuk anak, betul tak gak? Mbok bapak wis bahayu bah, mulai kurang ayu bah wis. Nek jare kiye-kiye bah wong wedoke wis kaya Quran suwek. Quran suwek iki maksude diwaca gak kena dibuat dosa. Ana sing ngarani ngono ya. Nek aku rek Indonesia itu adalah anakku, tonggoku sing tak sayang. Aku gak tergantung Indonesia, gak jagakno Indonesia, gak jagakno presiden. Aku kepingin berbuat sesuatu untuk Indonesia. Aku gak jagakno Indonesia gaya aku. Ngono. Lapo kon gak jagakno Indonesia kepingin dipinlu. Gak, kon amalo apa jenenge? Sedekah nang Indonesia nek aku ngono. Mulane ket biyen aku wis nulis Indonesia bagian dari desa saya. Tahun 79 aku nulis buku itu. Cara berpikirku ngono iku. Aku gak jagakno. Jadi sangat banyak hidup saya yang tidak tergantung kepada Indonesia, bahkan Indonesia tergantung kepada saya. Sampean orang Kediri, orang Pare, sampean orang Jawa Timur, Indonesia sangat tergantung kepada Anda karena Indonesia itu tidak ada. Yang ada itu adalah bagian-bagiannya. Jadi misalnya Indonesia itu gaduh-gaduh, gaduh-gaduh itu apa, Bu? Jawane misalnya lontong, Sundone tahu, Madurane lombok, ngono ya. Apa? Bugise kacang sak piturute ya. Gaduh-gaduhne endi? Nek Jawane lak lontong, Sundone tahu, Madurane lomboke, Kalimantane kacange. Aku takon, gaduh-gaduhne sing apa nih? Gaduh-gaduhku gak ono. Gak ono sing ono iku lontong, tahu, tempe, kacang lak ngono sih. Dadi Indonesia iku ojo sombong-sombong, kon iku gak ono. Sing ono iku Jawa, Madura, Sunda, sing ono iku Islam, Kristen, Hindu. Indonesia gak ono. Ojo terus Indonesia anti Jawa. Ono gaduh-gaduh kok anti lontong lah, terus mangan apa wonge? Ono gaduh-gaduh kok anti tahu, gitu apa tuh? Jadi ki uteke sing salah, Mas. Indonesia kan ngono. Ini negara Indonesia, bukan negara Islam. Ngono ta? Lah. Temen kok Islamnya pamit loh. Nggih pun kula tak minggat, ini apa kan? Bayang ana wong Islam minggat kok Indonesia terus sepi. Mamring ngono ya. Wong Indonesia kok ya pindah anu boyongan. Ini gak diterima karo Indonesia. Ngono ya. Terus boyongan kabeh wong Islam dan nih engko maghrib kan ono adzan. Ya toh. Dan sepine Indonesia negara wong Islam. Jadi
Indonesia iki ojo sombong-sombong po karo wong Islam. Kon niku gak ono nek gak ono wong Islam, kemerdekaan gak terjadi kalau tidak ada perjuangan orang Islam, terutama Jawa Timur. Tidak ada hari pahlawan kalau tidak karena ada resolusi jihad dari Tebuireng, Jombang, Tonggone Kediri. Kan gitu. Jadi ojo salah berpikir, gaduh-gaduh iku gak ono, sing ono lontong, kacang, kubis, kecambah, lah ngono sih ya. Nah kita ini salah berpikir Indonesia. Ya ini salah satu contoh aja. Ya, oke, dan seterusnya. Oke, saya akhiri. Tapi ada beberapa kekurangan di kita dari tin. Ada yang menafsirkan tin itu era Buddha dulu. Jadi ketika orang belum jadi khalifah, ya, orang kesadarannya baru zahid, zuhud. Pokoknya dunia gak nomor siji rek. Si nomor siji Gusti Allah, ya. Jadi wabtaghi fima atakallahu daril akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Dunya iku mek urusan aja lali nek ngono tok. Gak kok terus tujuane uripmu iku dunya gak. Tujuane uripmu adalah wabtaghi fima atakallahu darul akhirah, itu tujuan, tapi selama kamu menempuh perjalanan menuju Allah, ojo lali uripmu ndek dunya. Nah nek saiki lak kuwalik, rek dolek dunya dadi sarjana sugiya dadi wakil presiden utawa syukur presiden, tapi ojo lali sembahyang lak ngono sih. Dadi segone iku dunya, lawuhe akhirat lak ngono sih. Kita betul. Kualik to sekarang. Nah seharusnya segone akhirat, lawuhe dunya, kan kudu ngono. Tapi gak apa-apa. Gusti Allah Maha Pemaaf, tak dongakno kabeh di sepuro, ngono ya. Nah, itu mari ngono, atin itu era memahami bahwa dunia tidak bisa menjadi Tuhan saya, kan gitu. Maka Buddha Gautama keluar dari istana, dia meninggalkan kekayaan dan kekuasaan, ngono kira-kira. Terus Az-Zaitun, tapi ini agak tidak valid tafsirnya karena urut-urutannya tidak Buddha, Yahudi, Nasrani, Islam. Jadi papat itu. Nek Al-Baladil Amin itu sudah satu formula yang dibawa oleh Islam menjadi Al-Balad Al-Amin. Kalau agak lebih resmi nanti Al-Bilad atau Al-Balda. Ya ada 3 macam. Bilad, Balad, Balda. Yang saya PR-kan tadi pokoknya ada beberapa hal, tin, zaitun, dan seterusnya. Kemudian ada beberapa yang lain, nanti tolong ditanyakan kalau tidak lengkap. Saya kembalikan kepada moderator. Iki aku durung ngomong bahan dan aku tidak memberi pernyataan apapun kepada Indonesia. Aku iki sayang Indonesia, saya cinta kalau sampean kabeh. Ayo dandani awak, cek nek memanage apa-apa, mengelola apa-apa, iso luwih pas, luwih tepat, termasuk mengelola Indonesia. Gitu ya. Monggo.